Pagi-pagi ngopi tempat Mbah Surojo, guys. Nah, ini aku udah beli 2 kopi Presko, guys. Nah, ini Mbah Surojo seneng ngambil Presko juga. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini Mbah Surojo, guys. Ngopi, Mbah? Isen iki lem iya iki beneran. Iki kono diceritaken. Iya, aku gawa loro iki, Mbah. Ya wis digawe kono. Iya. Beneran. Aku itu belaran iki. Oh, sampe bareng ngopo, Mbah? Lah kae iki anu Mbak Kari resek nang mburi. Oh, ngono ora ngomong. Lah ya ora ngomong kok anu kat isu mau bar itangi turu terus makane pitik nyapu terus kae bablas mono. Ya urung medang kat mau aku yo. Wah, wis medang, Mbah. Urung. Iya, guys. Karo beneran kono digawe. iya, Bu, Mbah. Karo nganu, guys, nyepil buri omahe Mbah Surojo. Mau tandur apa nih, Mbah? Ya muyong kok ngene udan ditandur-tanduri wit tales apa ditandur-tanduri singkong ngono lho. Oh, alah. Ayo, guys. Nah nang udan. Iya, Mbah. Kita lihat buritane Mbah Surojo. Lagi kucingnya Mbah Surojo temringking. Oh, petarangannya wis dadi, guys. Petarangannya wis dadi iki petarangan pitike sing model ngene iki lho, guys. Nah, ngene iki, guys. Iki petarangan pitik nggo peranting kentok-kentok ngono kae lho. Nah, kita lihat ke belakang. Nah, jadi ini Mbah Surojo mau resik-resik. Oh, itu loh, guys, tepake jana, guys, tepake. Nah, itu disuket-suket. Oh, besik. Nah, iki, guys, besik yang ini iki lho. Nah, iki pacule ditinggal, Mbah Surojo ditinggal, guys, pacule iki. Diamanke iki, guys, nek gak diamanke kok ndak ilang kayak dia. Wis kok kene. Nah, kene wae, guys, pacule. Nah, iki cikrak dari bambune Mbah Surojo, tapi iki wis suwi, guys. Wingi anak sing anyar cuman wis payu cikrake. Nah, iki, guys. Hasil dari kebunnya Mbah Surojo, guys. Nah, seperti ini, guys. Nah. Tuh. Weh, oh iki nganu, guys. Iki suket iki jan wangel, guys, paten-patenane iki. Iki lho, guys, suket sing model ngene iki. Iki anggere paten iki wangel. Jan oyote iki jan bah jan. Nah, itu tanduran talesnya. Itu tales yang masih bibit-bibit gitu ditandur. Nah, sekarang kita balik lagi, guys, balik lagi ke rumahnya Mbah Surojo. Kita buat kopinya. Nah, ini kopinya sudah jadi, guys. Tapi guys, adewe umpi, Mbah yo. Oke, guys, Mbah Surojo minum kopi tapi telat ya aku midone. Mergane yo wis ketemu, guys, ngempet, guys, pengen ngopi, Mbah yo. Iya terae ngono kuwi. Jan, dadi iki yo midone langsung wis tinggal separuh ngene iki lho, guys. Tapi ya gur kopi tok. Nggih. Nah, iki eneng sing godhokan tales iki juga yo wis padha dipangan iki mau ngene iki. Eneng godhokan tales ngopi tapi urung masak nasi. Nggih, Mbah. Engko. Dadi Mbah Surojo ki anggere biasane masak ki engko, guys. Oh, nek wis bar salat luhur baru masak. Nggih, Mbah. Nah, isu ya iki lah tales ngene iki Iki, guys, tales e, guys. Iki, guys. Tapi tales ki wis marek lho, Mbah, mangan siji iki. Iya, lho iki. Aku anggere mangan tales jan mangan siji wis kangge tekane beduk, Mbah. Enak, Mbah. Empuk, guys. Tales iki empuk banget, guys. Nah, aku sampean sing seneng ambek tales juga iso komen-komen ning kolom komentar, guys. Nah, baik. Mangan tales ngene iki yo warek awet warek nemenan. Nggih, Mbah. Nah, iki guys aku ki enek job, guys, enek buruan, guys. Aku enek buruan Mbah dina iki, Mbah. Buruh-buruh alas. Saanane, Mbah. Ora susah ndresula kaya ngono anakku. Pokoke segala bidang apa pegawean janji awake dhewe waras ayo dikerjani. Nggih, Mbah. Golek rezeki sing halal, sing barokah, sing berkah. Sebab ya mau kanggo nafkahi keluarga senajan urung omah-omah ya istilahnya apa meneh kaya kowe iki istilahnya kena wong dhewe gase tuku, setrume tuku, ora nyawah berase ya tuku, urung lain-laine. Mulane segala bidang pekerjaan asal ora membahayani kaya to umpamane nyemplung kali iku kan bahaya. Nggih. Nek janji wis ketara wae ayo dikerjani aja sok ndresula. Terus siji kuwi terus kaping pindhone aja sekali-kali ngomong daripada nganggur. Aja. Enggak oleh bangun nih, Mbah. Aja daripada nganggur ayo. Lah iyalah
kerja ya ayo lah kanggo tambah-tambah tuku brambang bawange. Nggih, Mbah. Kuwi. Nggih. Insyaallah barokah tenan kuwi. Berarti ade enggak oleh nolak Mbah ya. Aja Jenenge rezeki iki kadang diuper enggak kecanda, kadang ditinggal buru. buru. Ngono kuwi lho, guys. Jadi iki kata Mbah Sojo tidak boleh menolak yang namanya Harus rezeki. jangan menolak. Apa saja pekerjaan asal kita bisa, Nggih, Mbah. ayo bisa utawane ada kelonggaran ngene iki. Ayo ya ayo. Iki dina iki aku yo pas dilalah yo pas laran yo ayo kena nggo imbuh-imbuh tuku lombok uyahe. Wis titik kuwi iki jan. Nggih, Mbah. Jenengane rezeki halal Rezeki, tenan. nggih, Mbah. Iya. Nah, begitulah guys. Apa namanya nasihat dari Mbah Surojo. Nah, ini berhubung aku sudah mau berangkat, videonya sampai sini dulu. Gampang nanti disambung di video berikutnya. Jadi nek arep mangkat kerja ya Mbah izin mung ndonga aja buru-buru le kerja santai-santai. Nggih, Mbah. Siji ndur kaping pindhone upamane kaya sing mrentahke kon kerja apa wae oh iki ditandangi ya ditandangi asal awake dhewe bisa. Nggih, Mbah. Supaya nek aman ngene. Nggih. Ngono kuwi. Nah, begitu guys, kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tur suwun.